Alhamdulillahirabbil alamin bilih sedaya puji, sedaya keagungan, sedaya kesaenan, sedaya keapian, sedaya kemareman, sedaya kanikmatan, sedaya sing wonten bumi niki namung kagungane Pangeran Kang Maha Tunggal. Dados setunggal tembung pakem ing dalem Islam napa? Alhamdulillahirabbil alamin. Niku dipakemne niku. Gampang lek cara glagang mriki alhamdulillah napa to? Lek dijawabne Jawa napa to? Matur nuwun. Tapi wong nu kadang karo matur nuwun niku angele mboten ilok-ilok. Ngene wau, karena demite dhewe mboten dikenali. Isone nyuding karo demit te kancane. Kenal-kenalo karo demite dhewe, tukaran-tukarano. Gelem nyuding lek karo demite kancane. Lha kaya ngoten niku. Makanya alhamdulillahirabbil alamin. Alhamdulillah niku matur nuwun arepe budal nang patekan. Dulalah bane niku mbledos. Dhuwur. Alhamdulillah kok ora pedhot sak rante-rantene. Matur nuwun kok ora protol sak napa busi-busine. Matur nuwun. Alhamdulillah. Ini tembung pakem niki. Ketoke kaya ngeten iki. Delok poli, wah akhirnya kecemes, dulalah sing kena niku matane, yes, alhamdulillah, kok ora kena pentile. Nah, niku meh mirip niku, tulisannya podo pentil, tapi kena gelagah diceluk pentil, pentil jadi pentil. Walhamdulillah gak kena pentile, ini matur nuwun. Alhamdulillah tegese napa matur nuwun. Rambut niki wis dibedak-bedakne karo Gusti Allah. Sing rambut endas gelem dawa, tapi rambut ngisor sandinge manukmu mung kriting. Kok padha karo rambut sirah ya lucu. Terus niki ya rambut ngisore bathuk jenenge rambut napa? Alis. Ngisore malih niki jenenge rambut idep. Aku takon nang yuk-yuk iki wedok-wedok iki. Asline alis niki tukul napa mandeg? Tukul apa mandeg rek? Jajal keroken. Ngeten. Lah tukul kok ming sakmene ya? Kudune kan terus. Lek jawabanmu tukul. Oh, berarti mandeg. Jajal keroken. Lah tukul neh. Lah iya, alis ki mandeg apa tukul? Lah iki malah angel iki tukul mandeg iki. Lah kowe tahu ta ngitung tentang alis iki tahu ta? Tentang matur nuwunmu nang sing gawe alis niki. Ayo, tentang alis mawon. Niku duwerek ke organ-organ tubuh. Mangane kacang rada akeh, sembarang nang kene disuguhne dipangan kabeh. Mlebu teng jerone weteng dilalah. Gusti Allah niku masang sekakel. Cetek lho. Mak cetek niku kudu ngising. Umpama gak dipasang sekakel, ya apa nasibe? Lho kene ya kecer-kecer taek tok iki. Taek tok iki, aku yakin taek tok. Kowe tahu ta mikir tentang organ-organ sing jenenge sekakel niku. Le ngombe rada kakean. Banyu abang karo banyu ijo rada kakean ning ngombe. Lah kene ora enek sekakele akhire lali. Otor-otor ora ngerti sing diuyuhi ndase kancane. Mergo napa sekakele mati, kakean ngombe. Apa lek kakean nggih dadine mboten apik. Kondang niku titik, lek kekondangan niku malah mboten apik. Wareg titik lek kewaregen dadine nggih kecer-kecer ngoten niku wow. Tahu ta sampean mikir tentang alismu, tentang pangrungumu. Iki lek tuku pira niki? Tentang organ-organ tubuhmu. Wangel temenanan niki. Tahu ta sampean mikir tentang kuwi. Nah, lek wis mikir tentang kuwi baru sampean niku muncul sing jenenge matur nuwun, maka kanca-kanca Fatihah niki sing penting dadi wong mawon dhisik. Siji napa dadi wong.
Wis dadi wong urung dadi wong cacah patekah moro-moro munggah kaji padahal dudu wong, kelakuane dudu wong. Terus piye nasibe? Agama ageme ngaji. Kuwadung dituki simpak tibake dudu wong apa kethek. Nyakuri kancane. Makane nomor 1 napa wong patekah belajar dadi wong. Niku mawon dhisik. Ngin masih diduki ilmu, diduki sembarang. Niku lek wis wong belajar dadi wong mboten bahaya. Karena puncak ilmu niku mapane teng adab, teng napa? Adab. Mapane niku teng adab. Wis to, petita S aja mek kur S3, S4. Bakul S sak glagah iki lho lumpukno. Saking pangkate, saking dhuwure, insinyur sak insinyure. Betul lah, lumpukno. Tapi lek gak ono akhlake, gak ono adabe, ini malah diguyu karo cah cilik. Maka puncak ilmu niku mapane teng adab, teng unggah ungguh, teng tata krama. Biyen kiyaiku le mulang ngoten niku. Dadi wong biyen niku jaman mak kula mawon lho tasik buta huruf. Tasik buta huruf mak kula lho senengane ngerokok. Ket prawan. Ket prawan niku. Lah ning mbah-mbahmu buta huruf, anak putu mboten diwulang tentang huruf, diwulang napa? Tata krama, diwulang adab, diwulang akhlak. Ya gak pinter nemen wong biyen wong buta huruf kok. Mak kula ket prawan pengane ngerokok ngeten. Oh, sekarang ngopi. Umure sampai 97. Umpama saiki jek urip kira-kira ya panggah ngerokok. Mana aku mau wangkel di ben MUI niku fatwa tentang rokok muangkel, malah liku ngerokok iki tak cepiti rokok. Kene rokok, dadi sak driji niku enten rokok 4. Awene aku. Lha perkara rokok kok ya kaya ora enek sing difatwani liyane. Yo. Maka polisi sing apik niku polisine dadi polisine awake dhewe sik, tentara sing apik niku dadi tentara napa? Dadi tentarane awake dhewe sik. Akeh dadi tentarane wong akeh, akeh dadi polisine wong akeh. Kaya ngoten niku belajar dadi wong. Dadi nomor 1 belajar dadi wong. Wis iku sik. Kuwadung ditumpahi ilmu kepinteran gak karu-karuan, tibake gak pati wong. Malah diguyu karo bocah cilik. Isuk omong tempe, awan omong dele, bareng bengi omong pete, omong tape. Malah ngisini-sini kaya ngoten niku. Pun. Napa sebabe alhamdulillahirabbil alamin iki diwastani pakem. Napa sebabe alhamdulillahirabbil alamin iki diwastani pakem. Sebabe apa? Sak lagu sik Pak Jek.